Wah, tapi kan aku ireng manis. Ireng manis apa? Loh, gak percaya dilaten. Loh, nak gelem kok ora gelem ora apa-apa to. Potonganmu kaya tutuk gula arep dilat kowe wis kulite ireng diwedhaki ora putih kok malah klawu. Lah ya. Nganggo wedak iki sing larang. Lho iki ya larang. Minimal skincare Sariayu Martatila Arviva kosmetik La Tulip. Aku yo bedak Skincare Sariayu Martatila Arviva kosmetik La Tulip. iso muncrat-muncrat ngono ta. Kaya mbake iki lho, ha, sing jilbab. Alah mbake kalah wedake karo aku. Wajahe glowing ya dlontah. Laler mencloke kepleset. Alah, mbake ngarep dhewe iki lho wajahe glowing ning Kalimancing numpak getek. Apa kuwi? Wajahe glowing sikile mlethek. sing akeh saiki